aku bijaksana. Bijaksana. Jadi aku tuwake makanya instruktur senam. Makanya Mbak kuwi sehat. Coba Mbak lagu gitu ya. Siap ya, siap ya. Senam ibu-ibu PKK. Ya, sak anu apa? Sak lagu. Mandek sak lagu mandek sih. Peragaan. Dimenadil. Kita nono ya dibagi ora. Monggo yo jangan yo. Aku kudu joget lho iki lho. Ayo apa kok Ayo. Mbak ngene ngene. Maju ngene, Mbak. Ngetutke aku Mas Mol karo Mbak Sinta. Iki nyontoni gerakan senam. Gerakan wis saiki lagi ngetren iki lho. Ya, piye Mas? Gerakan sing lagi ngetren saiki iki lho. Nah. Ayo ngene kan lho yu. Ojo peragaan yo Sinta lho. yo ora apa-apa mumpung ora disyuting jadi kamu wae yo Minggir. Ini senam apa nek ngono kuwi senam apa? ora apa-apa Ini mau senam kok ngene. Lah ya dirakani kabeh dadi lemes ngono lho. ane nek ngono lho ngono lho blangak tenan aku malah judet kok Kenapa Mas? nek liyane kok rak kalenan lagi nang selokan Ora lho, dheweke dirakani ngene gen lemes. Heeh. Nek masa dadak ngene iki wis botak wae rak ya lemes. Yo gimana Mas? yo Aku ki ayo bongkang apa perlu nih ini lagi bisa nih senang. Saiki anu ganti nonton sing anu penyanyi sing ayu ki nek joget kaya apa to ya? Ayu. wah aja kalah karo kanca-kancamu Aku Mas. aja kalah karo bayu-bayumu Oh iya. yo nyambut gawe iki profesional Penyanyi ki nek ayu nek joget yang Ini ngono kok didelok ayo didelok Mas, jenengan ra ngerti to. Eri guys wong ndelok goyangane iki darah pisan. coba Iso. coba Aku ya. Matasari. Aku ya pengen ngerti. Kowe Iya, ya. iya. Ngerti. Musik ya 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 Ayo. ya Itu goyang ngebor. Ayo dah. iya Aku Bunyi kok. aku. Ayo to rasa isih. oh iki beksa Nggih. Joget. Joget apa sih? saya nyanyi Ngebor deh kaya biasa. awak inul Nah, aku no. Yo, tidak cewek yo goyange gergaji. iya bar berkasih terus pukul besi Siap, terus ini tangga siap. ya Direkam, Bro. ora pinter alhamdulillah kasihkan terima di ciri khas video Wah, iki cek kurang siji. Iya nek. aku tahu pegang Kudune ade. Ora sah. Rata. Ayo goyangane sing goyang apa? lu goyang wong lanang ku lho sak apike goyang Apik lho, Mas. ora apik Sing ngene kan lho. ora apik Sing ngene ngono kan. kurang-kurang sawetara nek lu goyang wong wedok lha iki beda wong lanang kok goyang Ya apik to malahan. Ayo, Mbak Sinta anakmu. yo si Apa neh? ayo lek goyang Maju, maju. iya Nek kudu anu deh ditirake lho ya. Kudu ditirake lho ya. Kudu ditirake. Kudu ditirake ya, Lek ya. Ya. Apa kuwi? no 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 Siap. Goyang tak kena.
Iya. Tidak. Ya, Ya heeh. Allah, ya Allah. Ya Allah. Oke, Mbak Son. Lek apa perlu nih, lek derek bendoro mergo iki lakone dawa. Iya, Oke, Mas.